baleni neh. Penake iki piye? Yen wis mari apa yen wis mati? Mati sik baru mari. Aku Oh, teges. Ya kok iki ya padha lho karo aku. Ayo. Rasa uraan. Sik, ambekan dhisik ya Mas-masku. Ya Allah, mbak-mbake yang cantik-cantik. Berarti nuwun sewu iki. Pripun? Lek wis mati lagi mari. Lah ora mari, ora lesuwi. Tobat. Oh ngono. Dadi iki ben bodho wedi tak kandhani ngene ya. Ya, kandhane. Ayo Mas. Wong mendem aja dijak Mas. Lho Mas, yogane mendem kabeh ta? Mboten ngepel titik terus. La ilaha illallah. Yen wis mati kanca-kancane sokar kowe mendeme ditinggalake. Selamat tinggal kanca kula lan Pertama iki lho Mas. Aku wis konggo cium cilakon. Aku wis matur mesine ngomongan lakon. Wis tak aturi yen wong kamarake lali. Banjur ngunjuk terus sampeyan dadi mekentir. tidak ada gagal sesuatu Asik. ora anggap pandangan ojo ngono Ora wes. uri kaya tas mulai kaji Anjane yo Mas. Semangat yo Mas. Tidak bisa tak kandani. Yen ngono aku rasuti rasuti rasuti. Waktu aku kulani. Ora wes. Alhamdulillah sadar. Oh ya Allah. Matuke iki Mas Bedot. Iki formasinya kok apik apa munyer bareng ngono ndak iso to Mas Bedot. Oh, Ya nggak Allah bisa. aku pengen. Ya ampun. Adik-adik. Mana sing sepuh, manut Harry iki lho. Aja kaya ngono lho Mas. Lah tambah sepuh tambah gurih lho Mas. Anu, lho, tambah sepuh tambah gurih lho. Lho jenenge sapa kambil ya sepet. Lho, kambel ya tan saya tua akeh santene lho Wah, Mas. ora mesti. Mari sepet pangan yo atos. Yo, dadoske. Ayun-ayun. Lho. Melu nyer ya Mas Bedot. Yo, ayo kami yo. Iya wis mari kanca-kanca